dadi wong iku kedonyan utawa dadi wong iku ngakhirati utawa dadi wong iku kuwendel utawa dadi wong iku modit sing nomor loro iki. Nah, ngoten. Napa niku? Nggih niku jenenge gharizah. Napa gharizah niku? Naluri. Setiap orang punya naluri. Dalam diri semua orang, bah cilik, bah gede, bah tuwek, iku ana jenenge naluri. Lah naluri kok ana telu. Kita sebagai orang tua harus tahu niki. Cek iso mencetak anak sing kaya apa? Arek kepingin dadi apa jenenge profesor. Nah, arahnya ngene. Jadi dari naluri ini. Naluri satu, ada naluri bertahan hidup. Naluri napa? Bertahan hidup. Nah, terus nomor loro ada naluri lawan jenis. Setiap orang punya naluri kelawan jenis. Terus yang telu naluri beragama. Napa? Naluri telu iki. Lah wong iku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jamaah kajian tafsir Al-Qur'an rahimakumullah wa hafizakumullah. Mudah-mudahan kajian kita pada malam hari ini benar-benar ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan kita bisa mengambil pelajaran dari apa yang kita kaji, kemudian bisa mempraktekannya. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita akan memulai surat An-Nisa. Berarti surat keempat nih. Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Surat An-Nisa ini ayatnya ada 176 ayat dan termasuk surat Madaniyah yang turunnya ada di kota Madinah. Rasulullah SAW waktu mendapatkan ayat ini, surat ini, ketika beliau berada di Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillah di sini bukan termasuk ayat daripada surat An-Nisa. Di bismillah di sini yang tertulis itu adalah tabarrukan saja, mengambil berkah daripada bacaan bismillah. Jadi tetapi sunnah kita ketika baca Quran kok awal surat, ini kan awal surat, maka disunnahkan baca ta'awud, terus disunnahkan baca bismillah. Tapi kalau kita bacanya itu tidak di awal surat, ya, moro-moro buka, oh tutukku wingi iku ayat ke-20 misalnya. Nah, jenengan ndak usah baca bismillah tapi baca ta'awud mawon. Paham ya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terus lanjut nolek niki kan awal surat, maka disunnahkan baca bismillah. Dan bismillah yang tertulis di awal surat An-Nisa bukan termasuk ayat daripada surat An-Nisa. Paham ya? Ya ayyuhan nas
diawali dengan nida. Nida itu panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Hei para menungso kabeh. Kadang-kadang Allah ngawali tenggene ayat-ayat yang lain tuh hei wong kang padha iman. Tapi saniki hei wong kang padha hei menungso kabeh. Apa artinya? Artinya ini sangat penting sekali, tidak hanya untuk orang beriman. Semua manusia sing ngrasa menungso terus ngrungokno dawuh Gusti Allah niki, terus memahami dawuh Gusti Allah niki, terus gelem ngamalno napa sing didhawuhaken ambek Allah Subhanahu wa taala niki, maka dia akan mendapatkan kebaikan. Jadi Al-Qur'an niku mboten mung kanggo wong iman tok, tapi kanggo menungso kabeh. Buktine niki Kanjeng Allah Subhanahu wa taala dawuh, "He, menungso kabeh." Mula niku banyak sekali orang-orang luar, orang Eropa niku akhir-akhir ini banyak yang masuk Islam. Mereka membaca terjemahannya, terus didalami, akhirnya diperbandingkan dengan agamanya sendiri, dengan kitab mereka. Loh, ternyata muncul hidayah. Nonton. Jadi ambek Gusti Allah mriki diawali dengan panggilan menungso kabeh. Mantun dipanggil, diperintah ittaqu rabbakum. Napa maneh ittaqu? Takwao siro kabeh, bertakwalah kalian semua wahai manusia, Rabbakum terhadap Tuhan pencipta kalian. Takwa napa niku takwa? Takwa niku diambil dari akar kata napa? Ittaqo, yattaqi ittiqoan. Sing maknane atau wako yaqi wiqayatan, sing maknane iku memelihara, njogo. Dadi wong takwa datang Gusti Allah niku adalah orang yang menjaga dirinya dari adab Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya menjaga? Carane njogo teko siksane Gusti Allah ya napa? Gini ku ngelampahi perintah Gusti Allah, terus ngedoi larangane Gusti Allah. Kenapa harus mengerjakan perintahnya Allah? Karena setiap ketika Allah perintah, di dalam perintah Allah itu ada kebaikan. Sing kebaikan itu pasti bisa dirasakan dunia akhirat. Kenapa kita harus meninggalkan larangan Allah? Sebab di larangan Allah itu ada kebaikan. Ya. Diambil Gusti Allah diperintah dikongkon sholat 5 waktu. Duh, di dalam sholat 5 waktu itu ada kebaikan. Sing kebaikan itu akan bisa dirasakan orang itu sendiri mulai di dunia sampai di akhirat. Apa kok gak oleh beramal riba misalnya? Larangan. Sebab dilarang di riba itu sendiri lek wong ninggalno, maka orang itu pun akan mendapatkan kebaikan. Wis pokoke takwa iku nganut nanggene Gusti Allah. Pokoke nganut. Lah kula kali panjenengan dadi wong tuwa. Lek iso mraktekno merentah anak koyok perintahe Gusti Allah. Nglarang anak koyok nglarangi Gusti Allah. Dadi anak sing apik insyaallah. Dadi cara mendidiknya itu ya apa lek merentahi kaya perintahe Gusti Allah di Quran, lek ngelarang ya kaya larangane Gusti Allah nang Quran. Artinya apa? Artinya misal kita punya anak, terus ada masalah anak ini misalnya kok ditukari kancane, nggih. Kita punya anak kita ditukari kancane. Kita sebagai orang tua
melarang anak dan memerintahkan anak sebagaimana perintah dan larangannya Allah, mongko kiblate undang-undangi Quran. Ya napa? Pertama, anak niku dikongkon sabar dhisik. Ora terus mari ngono, sapa nak? Lawanan nak. Liru gak tadadiane gak apik niku. Dadi mangkane kita ngaji Quran terus belajar sak terjemahane sak tafsire didik-didik iki kudune perlune ayo dipraktekno. Iki ngono undang-undange Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho. Jadi mulai nang kene ayo belajar. Nah, lek wis perintah Gusti Allah berarti lek iku dilakoni mesti mengandung kebaikan, sing kebaikan itu pasti dapat dirasakan. Ngoten. Niku wau takwa. Rabbakum pangeran pencipta Tuhan pencipta kalian. Rob niku beda dengan ilah. Nek nang terjemahane bahasa Indonesia padha Rob Tuhan, padha tapi akar katanya beda. Rob itu adalah pencipta. Allah itu tidak hanya menciptakan saja, tetapi memelihara. Melihara niku napa basa Jawa ni? Ngopeni. Nah, memelihara, ngopeni, apa maneh sing persamaan katai? Menciptakan wis mari nyiptakno, ngramut niki Gusti Allah. Kula kali panjenengan niki gak iso ngramut awak kita dhewe. Saestu. Kula kali panjenengan kabeh menungso iki ternyata ikut diramut ambek Allah Subhanahu wa taala. Lho kula kali panjenengan mboten saged ngramut awak kita dhewe. Mboten saged. Seandainya mbek Gusti Allah gak ditulungi, ora iso awak dhewe niki. Mulane iso ngaji, budal teko Mas sampe kami masyaallah niki ya Gusti Allah diramut, ramutan sing apik niki. Karek kula kali panjenengan nopo ati. Ikhlas apa ora? Nah, ngoten. Mbek Gusti Allah wis diramut, karek kula kali panjenengan noto ati. Ben amal iki iso dadi ketrima mbek Allah Subhanahu wa taala, ben dadi amal soleh. Gusti Allah Rabbakum pangeran sira kabeh. Alladzi khalaqakum sing Gusti Allah niku nyiptakno sira kabeh. Hei orang, hei manusia, hei menungso kabeh, takwa sira kabeh marang pangeran sira kabeh. Sing pangeran sira kabeh iku nyiptakno sira kabeh min nafsin wahidah saking nyawa siji. Saking awak siji. Maksudnya ya napa? Menungso kabeh sakene kae bermiliar-miliar niki saking satu diri, satu nyawa, satu jiwa. Sinten? Nabi Adam. Nabi Adam. Jadi misalnya seperti Mas Rian niki. Mas Rian teko sapa? Bapak Ibu Bapak Ibu teko sapa? Terus akhirnya teko Nabi Adam Ibu Hawa. Ibu Hawa teko sapa? Teko Nabi Adam. Dadi ten ngene Quran niku wa id qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum basyaram min salsalim min hamaim masnun. Jadi waktu pertama kali penciptaan Nabi Adam, waktu Nabi Adam pertama kali diciptakan kalian Allah, Gusti Allah itu nyeluk malaikat. Malaikat diberi kabar, aku ape gawe makhluk jenenge Bashar. Sinten Bashar niku menungso. Sing dimaksud inggih menika Nabi Adam. Terus min salsalim min hamaim masnun. Sing Nabi Adam niku diciptakno saka sol. Sol niku lempung garing, semerat lempung garing ya. Lempung garing min hamaim masnun yang terbuat yang lempung garing itu dipundhut saking hamaim masnun niku lumpur ireng. Faida sawaituhu terus Gusti Allah ketika bayangan kita ya lek ningali ayat niku lempung garing niku dijoko terus diempel-empel dibentuk kaya wong ngoten. Faida sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Setelah lempung itu dibentuk terus disebul dengan ruh
kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Langsung urip. Nah, mirruhi. Faqa'u lahu sajidin. Lewes urip, malaikat kabeh dikongkon tunduk, dikongkon sujud ten sinten? Nabi Adam. Tapi sujudnya mboten sujud kaya wong salat mboten, hanya sekedar mungkukno. Makane kita kepada orang-orang berilmu, enggak, kalau orang berilmu itu minta dihormati dengan dikelui, hak boleh. Tetapi kita sebagai muridnya, sebagai umatnya misalnya, sebagai jamaahnya, kita ya wajib menghormati orang berilmu seperti pada guru kita. Nek guru kita misalnya guru kita, saya pada harian ya, terus saya pingin ambungen yang gak boleh, haram, gak boleh, pingin dihormati gak oleh ya. Tapi seorang anak, seorang murid itu harus menghormati gurunya. Kan kadang ono nggih, ono tahu japri kula. Ustaz, ngambung tangane guru iku haram jadi. Iku lek njaluk gurune, lek njaluk dimbung-bungen tangan kumbungen itu gak oleh. Tapi lek nguri arek TK, lek salim diambung, pembelajaran ndak apa-apa. Maksudnya ini kepingin diregani, kepingin dihormati itu gak boleh. Pembelajaran tidak apa-apa, paham ya maksudnya? Nah, jadi keharamannya itu bukan menciumnya, bukan, kepingin dihormati, iku sing gak oleh, ngoten. Terus di balik penciptaan Nabi Adam ini ada yang perlu kita bahas. Makanya kita tinggalkan dulu ayat ini, penting sekali. Terus di dalam diri manusia yang berasal dari Nabi Adam, semua manusia kan berasal dari Nabi Adam. Di dalam diri manusia itu ada yang namanya taqatun hayawiyah. Taqatun hayawiyah. Bahasa Indonesia apa ya? Potensi kehidupan dalam diri manusia itu ada dua. Yang satu itu otomatis, penggeraknya pun otomatis. Lek gak dipenuhi, lek gak dituruti, iso mati. Kayak pipis. Itu penggeraknya otomatis. Kebelet pipis, ya moro-rono langsung mancur kan ngoten nggih. Ki BAB ngoten. Lah, itu otomatis penggeraknya. Kabeh menungso nu. Pintu lek dicegah, kepingin pipis diempet, wah wis sampai 3 dino, ya kaya oper. Nggih. Lah, setiap manusia ada namanya itu. Itu namanya potensi kehidupan dalam diri manusia. Nggih. Makan gitu nonton, moro-moro gak lesu, gak saman banget sampai seminggu ya. Innalillahi sampean, nonton. Nah itu, nanti ada sebetulnya. Ono maneh, yang kedua ini yang lebih penting, sebab ini penggeraknya tidak otomatis. Orang itu di sini yang kedua ini, dadi wong iku kedonyan, utawa dadi wong iku ngakherati, utawa dadi wong iku kuwendel, utawa dadi wong ngedit sing nomor 2 iki. Ngoten. Napa niku? Nggih niku jenenge gharizah. Napa gharizah niku? Naluri. Setiap orang punya naluri. Dalam diri semua orang, bah cilik, bah gede, bah tuwek, iku ana jenenge naluri. Lah naluri kok ana 3. Kita sebagai orang tua harus tahu niki. Cek iso mencetak anak sing kaya apa? Arek kepingin dadi apa jenenge profesor, arah ini. Jadi dari naluri ini. Naluri 1 ada naluri bertahan hidup. Naluri apa? Bertahan hidup. Nah, terus nomor 2 ada naluri lawan jenis. Setiap orang punya naluri kelawan jenis. Terus yang 3 naluri beragama. Napa? Naluri beragama iki. Lah wong iku tergantung bendinane. Apakah dia itu lek naluri bertahan hidupnya kok diasah terus, dikumpulno wong pekerja keras terus, nggih, pokoke
Gak iso mangan lek gak kerja bae. Kali seperti itu. Dadi gumbulane ngono wae. Ya dia akan jadi pekerja keras. Wis, pekerja keras. Jangan kumpul nang kono wong ngene wong pekerja keras terus. Akan jadi pekerja keras. Utawa wong iku nalurine keng lanang kok wedokan, utawa wedok kok lanangan ae. Nah iki gumbulane ya ngono. Nah, dadi tontonane iku film maksiat, misalnya wacanane kok film apa buku-buku maksiat. Ngono wae bendino. Ya dadi arek sing nalur lawan jenisnya luar biasa niku medeni wong. Nggih. Nah, itu nalurinya terasa. Nggih, kumpulan naluri niki. Nah, lah sing luwih penting naluri beragam. Kabeh menungso iku ana naluri beragamae. Zaman biyen, kenapa harus ada wong nyembah patung? Karena ada naluri beragama. Tapi keliru, carane nyembah keliru. Dia tidak mendapat petunjuk gitu. Sehingga dia mengekspresikan naluri, memenuhi nalurinya dengan menyembah patung. Nah, tapi salah. Ono wong sing nyembah matahari kok nang Jepang. Nah, ono wong sing nyembah sapi kaya nang ngene India. Itu berarti adanya naluri beragama. Nah, kok ono arek kecil naluri beragama itu diasah terus luar biasa sampai tuwek. Oh, bagus dadi ulama niku. Nggih. Dan nang di ya pesantren-pesantren ngoten. Termasuk di majelis taklim seperti ini, naluri beragama kita diasah niki. Nah, naluri beragama kita disuntiki terus. Ngoten. Nek jenengan coba nang pasar terus, ojo ati nang majelis taklim. Nah, iki dagang opo ya nek iki. Dagang opo nyekel dhuwit sami diputer dadi pira iki. Ngono wae lho kudu diimbangi, Bu. Gak iso, awak dhewe niki duwe pangeran, sing pangeran iku wajibno ndolek ilmu, dikongkon ndolek ilmu. Ndolek ilmu iku wajib. Lah wajibe iku gak ono batese, gitu, gak ono batese sampai sok lek wis dikubur iku mari, ndolek ilmu mari punan. Nah, ngoten nggih. Jadi di dalam penciptaan manusia ada yang namanya naluri. Lah kita awasi anak kita. Lek menang naluri lawan jenisnya, yo wis njuk rabi ae. Lek menang naluri beragamanya, wah iki. Apa kok terus naluri naluri apa jenenge bertahan hidupnya diasah terus, apakah menentukan jadi orang kaya? Ya mboten, dia akan jadi pekerja keras saja. Wong kaya iku takerane Gusti Allah kok. Wong kerjane padha lho, sugihne gak padha nggih. Padha mbakule situk sugih situk gak sugih. Nggih, padha dodol brambange situk omahe tingkat situke omahe gedhek. Iki kan nggih gak kena, sing penting usaha ngono ae. Sing penting usaha. Ngoten. Nggih, Bun. Kita lanjutkan. Wa khalaqa minha zawjaha. Wa khalaqa, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan dari satu jiwa itu zauja, pasangan hidupnya Nabi Adam, terus diparingi pasangan Ibu Hawa. Jadi penciptaan Nabi Adam ciptaan wonten pundi? Di surga. Masya Allah, mbah buyut kita ternyata ahli swarga nggih. Muga-muga kula kali panjenengan sok nututi nang swarga. Amin Allahumma amin. Dan nang swarga kono malaikat dikongkon golek lemah donya, digorono dimpel-empel didadekno manungsa. Nang kono ternyata. Terus ijen klesak-klesek. Mangkane wong lek urip ijen ganti bojo gak enak, klesak-klesek. Nggih lho. Iya. Klesak-klesek akhire duwe bayangan kok ana kancane, lawannya kancane Zaud itu pasangan hidup. Hanya bayangan saja. Akhirnya diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mana? Tulang rusuknya yang sebelah kiri sing bengkong niki. Nonton. Makane wong lanang niku lek bojone niku kok napa jenenge rada kudu bengkong ae nggih pantes lah cara ngono.
Karena wong lanang iki gak seru iki. Ya wis lanjut ae. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wa batha, dan Allah Subhanahu wa taala menyebarluaskan memperanak-pinakkan minhuma dari keduanya, dari Nabi Adam dan Ibu Hawa, rijalan katsira, anak-anak lanang sing akeh, wanisa dan wadon-wadon sing akeh. Dadi kuwabeh iki anak turune Nabi Adam. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Ada dua ittaku dalam satu ayat. Ini ayat kan tasian ini. Nah, ini ada wattaqu lagi, dan bertakwalah kepada takwa sira kabeh Allah ing Allah. Ada dua kali penyebutan. Ini berarti penting sekali. Menungso kabeh iki dikongkon takwa, menghindar dari adab Allah. Jadi diulang malih ben ora oleh adabe Gusti Allah, nglakoni kabeh perintah Gusti Allah, ninggalno larangane Gusti Allah. Alladzi tasaaluna bi wal arham, yang dengan namanya, maksudnya dengan nama Allah Subhanahu wa taala kalian saling meminta, bermohon. Kalau kalian panjenengan lek ndonga napa nyebut asma Allah napa mboten? Nah, rabut krono pangeran niku Allah niku pangeran kita. Wal arham, dan jagalah arham, silaturahim. Arham itu diambil dari rahim. Rahim niku maknane welas asih. Welas asih. Makanya seorang ibu itu welas asih nang anak luwe ngalahno bapak. Sebab sing duwe rahim adalah ibu. Ibu mengandungnya dengan penuh belas kasih sayang. Melahirkan, kemudian nyusoni dengan penuh kasih sayang, merawatnya dengan penuh kasih sayang. Makanya seorang anak itu lebih kintil. Mboke napa ambek bapake? Mboke, sebab arham yang punya. Dan di sini semua manusia selain disuruh bertakwa niki dikongkon njogo silaturahim. Di antara manfaat hikmah daripada njogo silaturahim itu adalah bentuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu. Jadi kalau kali panjen kok sregep silaturahim, berarti niku tanda niku lo kali panjenengan wong takwa nang Gusti Allah, sebab nyambung silaturahim iku perintah Gusti. Lek iku perintah Gusti Allah berarti di situ ada kebaikan, ada keberkahan. Nggih. Jenengan sampai gelak silaturahim mongko uripe berkah, rezekine gangsar, insyaallah matine husnul khotimah, disenengi wong akeh. Nggih. Silaturahim. Nah, sapa sing disilaturahimi? Nggih, terutama dulur-dulur bapak, dulur-dulur ibu, nah, dulur kandung. Nanti ya terdekat-dekat dulu. Nah, ngoten. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Satamene Gusti Allah niku kana 'alaikum raqiba. Satamene Gusti Allah itu selalu raqibah. Raqib atid. Raqib atid. Nggih. Selalu raqib itu selalu njogo, selalu ngawasi. Nah, Gusti Allah itu selalu ngawasi kula kali panjenengan kabeh napa sing kita lakoni niki diawasi kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak lepas dari pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih ngoten mawon nggih. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.